Selamat pagi, saudara. Apa? Wah, takono Cak Muji di tanjakan iki wong ahline sepedaan. Glimpang di tanjakan niku. Oh, iki ya. Dorong nih, jangkem. Ya apa nyene ono ning ngene wong awake kadang jeluwok. Padang titik dia tandai sih enak. Isane wae aja pati bantah. Menengo wis. Nek ono kopi ya aja diterak, Cak. Duh, awune iki Cak nglilipi ya. Lah ya iku mau ndak nggawa moto kaca. Ya apa iki? Loh, Imbra iku Cak ya. Di kulone lho tak anu nih ya. Yo. Imbra. Nah, ini mau merumput. Imbra putih enggak apa-apa yo. Imbra putih campur ya titik iki. Oke. Ini mau merumput Indra. Kalindra ya yo. Oh. Ndak ero aku, Cak. Lha Cak ne padang titik iki, ndek kene iki. Butuhe padang. Padang titik. Kurang enak ya apa ditulungi kaya ngene iki. Ngono sik ngresulo. Urip sik ngresulo kaya ngene iki. Kurang enak ya apa? Cik bacok kancane. Aku arep sampe ndak nyang rene iki mau, Cak. Duh, kok dengare wong iki lho nek sepedae ngono aku. Wo, ngetekno picis ah. Ngetekno picis. Oh, ya ngono lah sekali-sekali ku. Dadi urip ku dadi pekek. Aja eman dipangan. Engko bareng wis lara ditawani ndok pahit. Nah. Boleh ngomong sik sehat iki mangan. Kok duwe dhuwit ya mangan wis ya. Aja ngenteni lara kok ditawani ndok jare pahit. Ya ndak arep wong wis lara. Bareng wis waras eman dipangan. Nemu-nemune kaya ngene iki. Tapi bukan kok betul. Apa ah? Nyopir kan orang-orang lorong. Duh, menane ya. Kita dua nih. Anu gedampul tak anu ya peteng nemen anu. Iki arep anu gedang bohong iki. Ndi? Hah? Kopi. Duduk anu. Apa? Tanaman liar. Kowe aja pati anu. Encane menengo weh, menengo. Iku mbode cukulan uja. Ya mari tandure mbode terus tandur maneh. Yo cukul pakis saiki ndek kene iki. Pakis arep ah, wedhuse iki. Pakis, dong pakis. Ini iki lho. Yo arep lho. Arep paling. Duh, kurang enak ya apa ngeramban ditulungi iki ya. Nah, iku. Aku isuk mau tuh. Isuk mau aja. Yo kepeksa jagongan di kono mau wis. Duh. Apa iki? Apa? Oh, anu apa? Lho. Bunglon. Wah, elek wong dilokno bunglon ya. Wong dilokno bunglon ku elek. Engko nemplek di godhong ijo dadi ijo. Nemplek di klaras ngene ya rupane kaya klaras. Iku jenenge duduk bunglon lho, Cak. Bunglon. Bunglon iku. Bunglon iku, Pak De. Ngene iki arep yo sing ijo ngene iki, Cak. Dicampuran yo.
Kate ndak lemu wedhuse nek rambane kaya ngene sehat iki. Lah iku nggih kadoane tok iku wong iku. Dari pada nawa dewe itu nanti kayak apa-apa. Lah, berarti cerdas nek ngono sampean. Dari maghrib, lah wae di gelem mah. Lah ya wetane yo. Kurangi yo. Kurang akeh iki. Nggih. Tambane mang bentel iki ya. Wah. Cek ngene sambungan niku. Nggih, sakne salah nyambung di kono. Apa iku? Wingi ngono aku. Iya, wingi nek menawa duwe kepentingan kan diperpek ngono ya. Di pagi yang cerah untuk kegiatan hari ini mau cari pakan kambing, saudara. Kambingnya Bapak Muji. Itu saudara, pagi yang cerah ini. Pagi yang cerah. Biar padang dalane, padang rezekine. Duh, kurang enak ya opo rek mbek kaya ngene kena awu kancane iki. Ngono sik nyocot ditulungi. Ditulungi sik nyocot. Wong opo jarakku ngono iku. Nah, ini ngerumput pakai gunting ini biar nanti tumbuhnya itu biar bagus. Kalau dengan alat lain ya enggak apa-apa. Ono rambatane ndak apa-apa cak yo. Wah. Autok rek. Autok itu harus bersyukur kan bisa jadi pupuk. Dikirim abu dari Semeru sampai nyampe sini itu alhamdulillah. Bisa menyuburkan tanah, katanya gitu. Tapi kalau abunya terlalu banyak, ya ngungsi. Harus mengungsi. Wah. Rapi saudara. Nek kalau digunting ini rapi. Seminya nanti bagus. Pertumbuhannya itu bagus. Enak ini. Ndak neng Padang. Yo ya diopeni urip di desa iku ya open-open ngene saudara. Ndak open ya wis kaya sing wis masih wedhuse kluwen. Ini dampul. Kuwi jan lho. Stop rek cegrong. Wah. Ah. Iku yang peteng iku lho anu wite gedampul tak. Anu. Wite gedampul. Wah, kejeluwak dhewe. Nah, iki ya, Dek kidule iki ya. Ya iki ya. Wih, Dek kidule iki. Oh, aja kate merambat-merambat ngono. Aja pati ngomong ditata. Lemu nek grambule lemu. Oh, anu dhewe. Ngwarit wae iki mau.
Oh, urip situ. Situ mate. Situ mate. Pagi yang cerah wis metu keringete iki. Kurang enak ya apa? Padahal iku ndak ada hitungan niku anu kulup puhung, kulup singkong. Nanti kok gunting wae. Padang titik. Matek sambungane. Sambungane matek. Ngarepe ya. Yo. Nah iya. Pangganan sayur singkong nih. Ya apa? Urip ndek desa badokane sayur singkong cak. Iki urip sambungane. Campur rawuh saudara-saudara. Penyene wis di anu Semerune erupsi. Apa? Wah, ya ndak tedas guntinge. Iku mana tak bunuh iku ya. Pete iku. Duh, sakne we ndak mikir pete. Buah. Apa pete? Sik petene iki apa sik tak delok iki. Iki pohon pete cukulan ya. Cukulan ku api. Cukulan ku malah api. Ini pohon pete saudara. Ada apa wedhus iki ya? Cuy. Ini pohon pete saudara, bunuh. Saya apa ya? Ngeropi. Ngeropi jare Jawa niku ngeropi. Ngeropi urip. Uripe diropi. Iki diarani pemadangan. Pemadangan. Loh, rencana ngono ya, sing apa iku sing elek-elek ya. Elek api. Nah, iki becik lho, iki kait urip sambungan nih. Ya kabeh yo. Gare ndek kono ngenane ana kopi sing kena terak sih menengah ya. Utul wis. Lha temenan ono wae dibisui iki anak-anak. Wis anak-anak wis butuh-butuh. Duduk masalah oleh 3 kilo ndak 3 kilo. Nek wong desa iki kudu apa yo prihatin. Ndak prihatin. Ndak prihatin, ndak mangan. Kate jagakno sapa? Pasar. Pasar, tapi ndak gol pecis. Yo mek tuas ngiler. Ngono, tuas ngiler, lambe tuas ngiler. Akal digawe. Duh. Padang lek. Iki opo yo? Ono wae. Ini dadi wong anu saiki. Yo ndak. Oh ndak. Kalau dulu gelem pasar. Iku dioni nasi nom-nom. Tapi arah maling gimbis ya. Gimbis. Kalau nom-nom mampir warung. Weh. Ya pokok betah. Kok betah isin. Oh, alhamdulillah Padang wis oleh kenaan srengenge. Golek kulup sih, golek sayur ditambahan yo, lodong. Nambah sayur. Yo onone sayur singkong. Sayur singkong. Nah, enek oleh sak kulupan saudara loh ini. Ini kulup singkong seperti biasa wis panganane nek wong desa wis ono maneh ya kulup singkong iki. Sayur singkong. Nambahi sih, tambahi sing. Nah, iku ono sing abang kopi rek. Nah, iki. Ngenges. Delok lho. Mana-mana bedhek sih. Lutung. Lah ya kopi arang-arang sing abang iki.
Lutung saudara masih ndak gembel. Yes, dikai woh wis alhamdulillah. Ya enggak pilih ini. Abu. Oh, ternyata manis. Kopi ini manis. Nah, tapi tidak semanis angka 19. Ternyata Anda tahu angka 19 kalau dibalik jadi angka 91. Angkanya serigala berbulu domba. Sukanya menggigit mangsanya yang nggak berdosa. Gitu. Oh, ini abang lutung. Nek wong desa ya mek lutung tok ae. Nambahi kulup sih, nambahi sayuran. Ini kok wis ne arep aja godhonge. Menawa liwat repot iki. Sayur singkong ini kalau dimasak larinya biar cepat, biar banter, kayak jerangkong. Kayak jerangkong nek kakak mangan sayur singkong. Sayur singkong kalau dimasak larinya biar cepat, kayak jerangkong. Jerangkong mbuh apa jerangkong itu? Iki wis mati urip singkong iki ndek sayure. Ono maneh wis. Tapi nek ndak nandur ya ono ngene iki. Masih wis diguyu nang kanca. Masih wis kanca guyu methiki sayur. Ndak nandur ya tuku. Nah iki. Jadi kalau ndak walaupun sayur singkong ini makanan orang pinggiran, kalau ndak nanem ya ndak dapat sayur singkong, saudara. Wis cukup sih sayur singkongnya sih. Tambahi, Dek. Iki ada digelimbeti ya. Apa? Hidupku ndak ada kayu. Ngono ah. Ya ngono lah. Aku toleransi nang wedhus. Kontrol wae. Nah ya iku. Ya cerdas nek ngono sampean iki. Jadi masih tuwek iku nyatane cerdas sampean iki. Kadang ono tuwek tuas. Iya. Temenan rek. Dadi nemen yo wis sekitar jam piro mambengi anu iku. Apa Semeru iki awune mek koyo ngene iki? Sekitar jam 3-an apa jam setengah 3 ambek anu jeglur ngono. Yo awune ambek tutuk kene iki berarti arah angin ngalor iki nang ndi? Arah angin nang utara yo. Lumayan. Oh, iki serbaguna ya. Jaraku keluargane sampe ndak arep nang badokan suket ngene iki. Ono ali wah. Tapi nek kaya apa iku? Kaya iku lho sing ndek kuliner apa iku sing masakan apa? Anu yo ono sayur kenekane tak rejak yo. Kenekane digawe sing asli tapi duduk iki masakan Padang apa ayam goreng Padang gawe kenekan. Oh, sayur singkong. Harus. Wajib berarti ya.
Asline ngono yo. Sampeyan tahu anu mangan deh masakan Padang. Telung bulan tuh nanti bulan pensiune. Nah iya. Aku sing tak golek iku masakan gelap ngono lho. Ada ono ya masakan gelap. Apa jadi? Masakan gelap. Nah, ayo masakan Padang ono, masakan gelap. Ayo wis, ada nganu sih, Cak. Ngidul sik nglumuno sayur iki lho. Mari tak tambahi ya nek kurang ya. Ini tambahi. Oke.